Wiwit wau kula angrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Ndarawati. Monggo saksampunipun sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Pasuryanipun katon boten kados nadat sabene. Rengu pasuryanipun Sinuwun Kresna, layu pasuryanipun Ndara Janaka. Niku janjane enten apa? Nggih, Ndara. Mugi pareng ambabarana dhateng abdipun Nala Garing. Mboten kitang mbok menawi mangke sekedhik kula saged ambebantu dhateng bot repotipun Ndara Ndarawati. Nggih, Gus kepareng cumadung dawuh. Ngabdipun Petro. Nggih, sinuwun. Ampun kendel. Masalah niku nek mboten dikendikake kalau kiwatengene nek diempet dhewe niku mboten prayogi kedadosanipun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Pancen mrentaku ning Karang Kadempel nganti lawan kadangku Yayi Arjuna. Ora kok saka pribadining Nata Ndarawati kuwi babar pisan ora. Nanging ngertiya yen to aku diutus dening Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata kelawan kadangku Yayi Darmaji ingkang wigatine nanjih kelawan kahananing kadangku panenggak ya kuwi si Bratasena. Lah pripun to? Enten apa kalian Ndarawerku Ndara Bratasena? Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata warsa penggalihe. Kuwatir penggalihe krana cecaketaning Bratasena kelawan Begawan Durna ing Sokalima. Nggone si Werkudara kepi-kepi lan kumacelu anecep ngelmuning Sang Pinandhita ing Sokalima. Mongko ngertiya. Kuwatir Kanjeng Bibi Kunthi Begawan Durna kuwi punggawaning Kurawa. Nadyan dikaya ngapa mesti wae kelepetan kelawan angkara murkaning Parasata Kurawa. Yen to nganti mengko digunakake dening Kurawa dadi sarana miprili kekuwataning para Pandhawa apa ora jeneng tuna pendhawane. Yen nganti Werkudara Bratasena hambrung tanpa peta nggone ngudi kawruh kelawan pandhita ing Sokalima Kakang Badranaya. Dereng ngantos paripursa imbal wacana. Kasaru katrenjo praptaning Sang Werkudara jelek. Wonten ngajianipun Nata ing Ndarawati Arya Cingak kang samya mulat nenggih sanggya para panakawan wau. Kontang wining samudra anglangut. Gawe kaget praptaning Syadi padha kanthi Raharja Yayi Bratasena. Yo Kresna kakangku slamet aku ngaturake basaku katura. Tak tampa gawe gedhening penggalipun kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat jlamprong kaya ora adat sabene bareng aku prapta ning papan kene. Tumuli kowe ngurungkepi kelawan aku eneng apa? Kakang Mas ndadosaken jenjem tuwin tentrem raos sing manahipun ingkang rayi ing panengah. Krana sasampunipun kula mangertosi jeng andika Kakang Mas kepareng rawuh wonten ing papan mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Monggo Kakang Mas kula aturi kundur sawetawis wonten praja ing Ngamarta. Kula aturi ngawuningani dhateng penengahipun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Ingkang hanggung manangis rinten pantraning dalu boten kendhat anggenipun namuwun krana menggalihaken jeng andika Kakang Mas anggenipun tansah cecaketan kelawan bapa Mremban Durna wonten ing pertapan Sokalima kuwatir raos sing manahipun Kanjeng Ibu menawi sakmangke dipun ginakaken dening Parasata Kurawa
kinarya dados saronami prilih dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Dara, apa ing dikandhake kalawan adimu iki pancen kepara nyata? Dimas. Ya bener pun Kakang benerake kelawan apa kang dadi lakuning Dimas Werkudara. Wong gayuh ngelmu mono ora ukuran. Ora ukuran sepira kaya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu. Krana lamun isih tumangkar budine, isih tumangkar pikire, tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu. Ya. Nanging petungen to. Petungen nganggo nalar ingkang ganep. Aja nganti keseluruh dalan ingkang kleru. Yayi. Pun Kakang ora maido kaya ngapa caketing Siadi kelawan Begawan Durna nanging ngemu ngelingana yen to Durna kuwi isih pujangganing Kurawa. Monggo Kurawa kuwi ora kendho nggone tansah gawe kapitunaning para Pandhawa, cilik gawe kapitunaning para Pandhawa, gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa. Kuwatir alasaning penggalipun Kakang ngrawani Bibi Kunti Talibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para Sata Kurawa. Kinarya dadi sarana nggone bakal njlomprongake sira Yayi Werkudara kelawan juranging kasangsaran mula pundhaten semene ya Yayi. Pundhaten semene nggone Siadi meguru kelawan Begawan Durna. Lamun Siadi kepengin ulah ing reh kaprajuritan kurang prigel apa Kanjeng Koko Prabing Mandura yen Siadi kepengin ulah kebatinan ayo to bebarengan ngudi kalawan pun Kakang. Yen Siadi ulah kepengin ngelmu babakan Weda Kawruh kurang pinter apa yang wing Saptawarga. Lah kok dadi Siadi meguru karo Begawan Durna kuwi kok sik tok golek iki apa? Pendhita ngawu gawar ngawur ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitani kuwi janjane sik tok goleki apa coba to petungen. Apa Siadi ora melas kalawan penangise ibumu Bibi Kunti Talibrata Werkudara? Ngendikaning Kresna kakangku ndagem ora bakal aku lirwa lawan pengendikaning Kadang Werda. Syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono. Ayo to tak kanthi bali marang Praja Ngamarta. Bose. Lho. Kok Siadi semaya ana atur ing bakal tak kandhake marang Kresna kakangku. Malah babar pisan sadurunge aku ngawruhi lawan penangise Kanjeng Ibu Kunti ya Kunti Babu. Dina samengko Kresna kakangku tak aturi kundur marang Praja Ngamarta, sembahku katur Babu Kunti. Apa ora luwih prayoga lamun Siadi ngaturake sembah kelawan ibumu dhewe? Mengko bakal aku ngaturake sembahku yen wis kelakon penjangkaku. Werkudara. Siadi nggayuh apa? Wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Lamun aku bisa ngaturake reruba pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Lho. Kok isih ngrembug Durna? Mapan aku isih dadi siswane. Sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Siadi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Ya. Papane menyang endi? Papane menyang tengahing segara. Oh, Kakang Mas. Werkudara, kadanging pun Kakang Yayi. Siadi kang pengawak waja tinemune lah kok mung tekan semono penggaling Siadi Marata coba pitungen. Apa ana jamak lumaring atase wong ngangsu kawruh, wong golek ngelmu kok andher pati telengking samudra. Werkudara, ora ana jamak lumaring atase wong gayuh ngelmu kok dadak nyemplung telengking samudra. Kuwi mung ngakal ukiling Begawan Durna. Nggone wis diojok-ojoki dening para Sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah. Werkudara, ayo tak kanthi kondur marang negara ing Amarta Yayi. Kakang Mas, kula mboten badhe kantun. Kula nderek menawi jengandika Kakang Mas badhe cememplung telenging samudra. Kula mboten badhe ikhlas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jaladri keparenga ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek.
paduka Kakang Mas Werkudara. Werkudara aja kaya bocah cilik. Petung nganggo naringkeng ganep. Apa Syadi mentala ninggal kadang-kadang mung perkara nggone Syadi mastuti dawuh pangendikaning bu gurumu ya kuwi Begawan Durna Werkudara. Rweteh kaya betet sewu neba pategalan. Pangandikaning Nata Ndarawati ingkang tinampi ingkang rayi panenggak nggih Sang Jodipati. Nadyan Sang Arjuna tansah mbebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang Pengawak Waja. Datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangrepa. Sigra lon-lonan linolos astane ingkang rayi. Datan taliwara datan pamit kaliyan ingkang Raka Ndarawati. Kebat kaya kilat kesit pindha tatin geblas Sang Werkudara manjing tepining Jaladri karya kaget Nata Ndarawati wau. Kresna sinayang manggelung mintonaken kepareng wangunus curiga kemawon katujau dadanipun ingkang rayi. Kula mboten saged gesang menawi mboten sarenggan Kakang Mas Jodipati. Lha pripun den lah kok kawontenanipun kados mekaten. Ndara Werkudara mboten sagedipun pambengi. Ndara Bratasena mboten sagedipun penggak kekarepanipun. Arjuna wonten maring adawu sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh. Wong nyatane kuwi dadi kekarepaning Kadang Wing Jodipati. Nggih. Ya mung gumunku lho. Begawan Durna cetha nggone bakal duwe sedya mimpini kekuwataning para Pandhawa sarana mateni para Pandhawa mbaka siji klebu Kadang Wing panenggak. Ketok banget gedhoaning pandhita ing Sokalima, pandhita Ngawu gawar ngawur. Ingkang mentala kelawan siswane njlomprongake manjing telenging Jaladri. Aku saiki tak takon karo kowe, apa isih bakal meguru karo Begawan Durna? Iya. Apa isih setya bekti rasamu marang gurumu ingkang pranyata mentala karo dulurmu tuwa Arjuna? Yen aku dadi kowe lho, upama aku ki dadi satriya ing Madukara, lha nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip nang alam padang. Werkudara wis dumugi gisik ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katemping maruta. Kedhep tresmak Sang Bagus nggih nyamirsani gumlaring Jaladri gumaludhuk swarane ngalon jumalegur bebenturan. Ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang warih samudra nglepi sela karang ing pating jenggelek. Dasar mendung anggandul angalingi prabaning Basanta dadya sintru swasana gisik. Amung kala-kala katingal cumaloro tatet amblah langit akarya giris kang samya mulat dumadakan ana rijal muni ing kidul kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala kaya ginugah kasudiraning Risang Bratasena
pepuntoning karep wis manjing dadya tekad Angurbaya prapting antaka lamun tan kasembadan sedya milagya ngremaken netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut Sang Werkudara geget waja jaja mungal badan binandul seblak asta suku kiwa mancat bumi suku tengen den balangake jumangkah Sang Werkudara jegur telenging samudra Sang Bratasena. Kumbang sakilo kumbang gedene nenggih Kyai Nabat mawa ngakak galak kumambang ing wari sak bongkoting ngetal aran Kyai Nabat mawa ya Kyai Panulah nalika semanten dupi mulat kumambang ing toya Sang Werkudara sinaut wani dening Sang Naga pinulet-pulet saka pasunduran ngantos jempol suku datan katon raganing Sang Werkudara nalika semanten Sang Bratasena wis datan graita gesang wis datan graita gesang ing cipta Angurbaya tekaning pati kraos bilih wentise cinakot dening Sang Naga ginarya nyengkakaken patining Sang Werkudara nalika semanten arsa denelih tutuking naga wonten ing jejangga binenggang wani cangkeming naga saka rosaning pambenggang suwek cangkeming naga malirah punang samudra.
aku ngimpi. Apa kasunyatan? Ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara. Kang asrine kaya ngene, panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ora ing kene, kowe kuwi sapa? Lan anake sapa? Werkudara. Bagya saprapta kita ning ngarsa ulun, Kir. Wah, cumantaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku sarta ora nganggo tata krama. Kowe sapa? Lan wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata, dene jejuluk Ulun utawa wisik Ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Dewa Ruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake kahanan ulun bareng lan kahanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya, Bratasena. Ulun kang mung mituruti panuwun kita, jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita nuli Harjuna, banjur Nakula Sedewa kang mijil saka Dewi Madrim. Ya mengkono apa ora? Iya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anake Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan. Parikenan anak Bermani, Bermani anak Brama, Brama anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Watun kowe bisa mbathang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi kang lan endi ingkang ndak upaya. Ya, kulup. Ulun mung tansah ngijabah apa kang dadi panuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang denanggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dununging kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lekas kita. Nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik, ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene ngestu padha parentahing guru kita Dah Nyewang Durna. Kinen ngupaya tirta pawitra mahning suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan. Murhanira nggih. Durna kuwi ora kliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita kulup Werkudara. Bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ing mriku kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka Ulun Ruci Bathara. Ya, kulup ulun tampa lan mruhanira.
Mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitakaning ngelmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suciku tegese bening lan resik. Kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gegulang luguring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ngelmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulup sira manjing ana guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun. Menapa inggih kalemban kula manjing wonten guwa garba Paduka. Jer Paduka namung alit dene kula bira wageng gedhendi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi ngedah kula ampah mlebu liwat karna ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara. Werkudara wonten dawuh Bukulun. Apa kang sira dulu sawise kita manjing guwa garbaning sun? Kula kadhi mapan wonten papan jembar ingkang datanpa pagut. Miwah kula boten saged uninga kiblat. Maragake hangestiya marang ulun nggih. Bukulun. Sasampunipun kula hangesti dhateng jengandika Bukulun. Kula sampun wana dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8. Inggih menika Bramarkata, Putran Denta, Tawun Gung Gumolong, Cahya Maya, Retna Muncar, Darumaya Adi, Rembulan Dadari miwah Kartika Abyor. Rerupan 8 mau sejatine sifat kang linuwih. Dene 8 mau pinirang dadi 2. Ing papat marang sifat asma apengal. Dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu 4 perkara ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kaya ta dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso. Lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trima bodho waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening kang ireng abang lan kuning. Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelelaning ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula yen to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira nyuwun peterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu.
Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, madhep meper hawa nepsu karben isa wening. Tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu. Amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni ing sedya, awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musik ing menungsa amung sak derma. Kawula namung sak sumendhe marang kersaning Hyang Sukma, tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kesiku dening Gusti. Mengkono kula munggo manjinging ngelmu, wondene suruping ngelmu ya kuwi setya legawa, sabar narima, berbudi bawa leksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya, ikhlas marang pati, pamriyé dimen rahayu. Nandura kelakuan becik lan suci, tepa-tepa marang sak pepadha-padha. Sabar narima tegese sabar den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening Sukma kudu narima lan rumangsa. Dene narima tegese yaiku tansah ngenteni siing Hyang Sukma, awit ing tekad usaguh nglakoni beja cilaka, lara kepenak, pinter bodho, wening kodheng, urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong peteng, pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Wondene bawa leksana, kang gedhe hambege sarta kang luwih budine. Aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha-padha dene dumadining menungsa. Menungsa iku saka paringing Gusti Bapa lan Ibu. Gusti maringi cacah papat yaiku kang awujud panca indriya. Dene kang papat kasebut cipta, rasa, budi lan karsa. Dene Bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar, wujud balung kulit, otot lan daging. Dene Ibu maring cacah papat sarwa alus, wujud getih, sungsum, jeroan lan otak. Kulup Werkudara kabeh piwulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan, ya ing aran Kang Tirta Purwita Mahaning Suci. Kulup apa ingkang kita upadewos kacakup kelawan jati diri kita. Nggir wayah ulun Werkudara Kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita, uga kawruh kasampurnan kasalira marang kita nggir Bratasena. Ulun ngaturaken panuwun bilih paduka sampun kepareng paring pepadhang dhateng jasad kula. Namung mugi andadosna ing kawuningan kula boten badhe kemangsul dhateng jana luka. Kraos sampun tentrem duwe ayem mapan wonten ing papan mriki. Nggir, aja nyulayani kelawan kodrating Hyang Mahanasa. Aja nyulayani marang kodrating dewa. Kinudrat kita darbe pambek satriya. Monggo kewajibaning kasatriyan kita isih adoh parane lan isih adoh puruke. Baliya marang jagat. Ulun ingkang bakal gawe sarana kita bali marang jagat sawigung sumurupa. Guru kita Begawan Durna yen to nganti kita ora bali marang jagat utawa ana ing dedharatan, kita bakal kelangan kelawan Begawan Durna nggir Bratasena.
ganjing langit kelap-kelapaton leregen sanging risang mawe gandrung lah kok dadi iki ora pangling iki Janaka lho nggih kasinggihan mekaten Bapa Menemban lho kowe sowan ning ngareping wong tuwa lah kok kowe ngliga curiga wigatine apa ngger karepmu piye lah kok dadi kaya ngono kahananmu mesti kemawon Bapa Menemban Durna sampun saged nyurasa dhateng batosipun Arjuna wah ya aku ngerti kowe maida karo jejering guru kowe maida karo Begawan Durna mbok sengguh nggonku caket karo kadangmu tuwa ya kuwi Werkudara sarana takon goleki Kang Tirta pawitra maning suci ning telenging samudra mau mbok kira aku dadi jalaran patine Werkudara ngono apa piye apa mbok anggap Durna kuwi guru-guru cepete ngono apa piye Janaka Janaka kanggo ngantepke atimu ayo tak kanthi manjing tepining samudra mengko Surabsarya Werkudara ora metu saka jroning samudra aku melu nglalu Janaka tak kandhani saya mangulon lampahing Sang Hyang Surya wis manjing jodhok sisih kilen satemakating puning gemrining kaya kencana sinangling kang candhik ayu parandene mangke saya kumesar panggaling Sang Begawan Durna krana saya peteng parandene Sang Werkudara dereng jumedhul saking telenging samudra amilalu Andrepati cememplung telenging samudra Sang Kumbayana syukur aku dipaida karo adimu lanang dikira aku njlomprongake atimu ana ing tengahing samudra piye Werkudara apa entuk gawe yo Durna bapakku Werkudara piye handuk pamujimu nggonku jegur telenging samudra wah ketemu karo dewaku ya Sang Ruci Bathara satemah aku entuk wejangan kang aran Tirta Pawitra Manding Suci ya merga saka Durna bapakku sang guru sejati nyatane apa ingkang tak upaya bisa kasembadan kacakup marang diri pribadine Werkudara kawruh kasampurnan kawruh panunggal apa sing tak goleki kabeh wis tumanem ana ing sanubariku aku ngaturake panuwun tanpa pindhan Durna bapakku ya Durna guruku lole syukur ya syukur Werkudara kage Janaka kowe maida karo Begawan Durna apa mbok anggap aku kuwi guru sing seneng dlomprongake karo murid-e nyantane Werkudara takon ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci ning telenging samudra merga saka gedhening kapercayan sarta gedhening tekad ngelmuku yen dilambari rasa percaya lan gedhening tekad apa ing diraya bakal kasembadan contone kakangmu iki kawruh kasampurnan kawruh panunggal bisa kacakup malah ya mung Werkudara kang wis bisa nampa Kang Tirta Pawitra Maning Suci Arjuna